Teks naratif kanthi irah-irahan didhawuhi ibu guru. Pinuju ngaso, ibu guru Yayu nimbali Martini. Martini didhawuhi jupukake buku kang keri ana ing meja guru. Ibu Yayu ngendika, "Tini, mreneo sedhela." Sing ditimbali age-age mara nyedak, ngadeg jejeg, tangane tumata, ngapu rancang, polatane sumeh, banjur matur, "Menapa Ibu?" Anggone matur, Martini suarane lirih nanging cetha, lagune luwes kepenak. Ibu Yayu mbacutake ngendikane, "Jupukna buku ing meja guru." Sing didhawuhi enggal-enggal njupuk buku. Nuli bali matur, "Menika Bu." Matur mengkono iku karo ngaturake buku. Awake rada bungkuk, dene buku kang diaturake kuwi sadurunge wis diwalik. Dadi samangsa Ibu Yayu nampani, terus bisa maca tulisane ora usah diwalik. Ibu Yayu nampa buku, mustakane mantuk sethithik karo ngendika, "Iya, matur nuwun." Martini matur, "Sami-sami." Ibu Yayu nuli minger tindak menyang kantor kepala sekolah. Martini rada bungkuk maneh nguntapake tindake Ibu Yayu. Sapa wae sing nyumurupi, krungu lan ngalami kedadian ing dhuwur kasebut bisa seneng, marem lan tentrem. Ibu Yayu lan Martini uga melu seneng, marem lan tentrem, bisa padha sesrawungan nganggo tata krama. Lan uga wis kabukten menawa tata krama kuwi bisa gawe tentreming bebrayan. Bebrayan kang tanpa tata krama mesti ora bisa tentrem. Ngaturake majalah, koran, buku lan layang diwalik luwih dhisik. Sing nampa banjur bisa maca, ora ndadak malik. Mengkono uga tuladha liyane, ngaturake peso, pukul besi, cetok, pacul lan barang-barang kang mawa garang ditata luwih dhisik. Sing nampa kepenak terus bisa nyekel garane. Aja malah garane dicekel dhewe. Sing nampa banjur dadi rekoso nyekel pucuk peso, cetok lan liya-liyane. Kang kabajut kari kuwi jeneng ora nganggo tata krama. Coba saiki mengkene. 1. Jupukake buku, majalah, koran lan barang-barang kang ana garane. Wenehana kancamu kuwi entane Ibu Yayu utawa Bapak Guru Paryono. Tindakna gegentenan. 2. Tirokna patrape Ibu Yayu lan Martini ing dhuwur. Gegentenan sing dadi Ibu Yayu lan sing dadi Martini. Matur nuwun. Mugi-mugi wonten guna faedahipun kanggo ning pasinaon.